Kalau nanti gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina. Ini tugasnya ini goreng babi. Nah akad kan ngeter anak itu gereja, nangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula kok kerja teng tiyang kafir. Nah goreng babi ini kula cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngeter anak itu gereja kula nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dilingno rido mek kafir. Tapi itu tugasnya ngeter anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina. Ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head itu urusan ekonomi. Paham sih kalau maksud? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serah tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan, bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil, hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya, dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir kok. Salah. Malah kowe dikonco jenis Durrahim. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke maksud iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana. Sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku mau tenan. Dadi dene ku mau. Darani Kristen iku Kristen atau Buddha itu mau. Oh dene darani aku Islam. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iki jek urip. Ora mati-mati jek urip sing sering jalan denganku. Cek protes ambek kula Gus dinan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terus tabi jamalihil akbar. Ini penting kalau aturakan. Terus kalau yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadana suruh asaan apa juhal. Fasu'ilu fa'aftal bi ghairi ilmin fadallu wa. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti jawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor agak buan wae pengiran. Soalnya semua buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Rumangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen yo jek apik korupsi. Apa meneh pengiran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke. Wis baru kae, nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nglindungi ya. Singapura. Dene mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil untuk akeh nang kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampe nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua mboten ate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten ate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik di kafir ta Islam ana wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali ku ora kudu alim.
Jadi Imam Syafi'i wali itu tukang kayu sabar itu jadi wali. Jadi nak wong alim itu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malail a'la, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang apa teng pundi mawon. Oh, wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung nyata. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten. Mergo iki ana sing nopo. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan. Ketika ini pangeran aku delok bumi itu apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika ini kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafadzkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafadzkan apa? Allah, masih ada yang ya seperti itu. Ya, tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Orang baik. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama, masamu nanti, masamu yang berdua. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune kuat. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil lumba. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mati. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lah nek wali terkenal sing suwanake mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sih, menang kalah ngamuk sih. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tabrak tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajiban melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah isra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih rene Abu Hanifah ngoten sowan pejabat wonge nggo suratan min dirham, sak kepok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Walaupun miliaran. Pada kok pojok bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulih mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya tapi aku sumpah ra nampa go mulih mari repot. Awali gak jalur wong alim kan alhamdulillah rezeki kok pangeran wah parah soalnya wali-wali alim ora ora sambung wis ora tok ora sambung-sambungno ya ora sambung. Ya semua. Tapi wong alim ora wali kok. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'allim. Kecuali orang alim dan orang yang nopo. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stok. Lo lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham ya? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan, anak buah mengedar di Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak uang nganggo hukumnya pangeran, terus ora mikir cek ketangkep cek ora pokoknya narkoba itu salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora pokoknya zina iku alah wis ngono tok. Aja malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom ora kok carane ra zina, carane piye. Wah gak kacau meneh malah. Ora kok penting carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apa. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutan. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sih. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutannya kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia.
Dadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, mlarat yo ora wani, barokah ilmu. Misalnya ngeten iki, kula niku suwere nggodho bojo kula. Masalah urusan anak iku kula tetep sering nggodho. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wedi iku kuwatir iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tonggo. Lah terus piye, Guys? Ya ra piye-piye mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita.